Ya. Olahan menawa mawon ingkang panjenengan sadi. Ing kene anek sosis goreng, kentang goreng lan basreng. Sadian iki panjenengan damel piyambak menawa tumbas sadian. Iki aku tuku teko toko gedhe terus tak dol maneh. Wiwit kapan panjenengan sadian dateng mriki? Iki aku sik tas buka 2 wulan. Pengen menapa panjenengan milih sajian jajan itu? Soalnya regane murah, tur cah cilik padha seneng. Menapa kemauan bahan ingkang panjenengan damel sajian itu? Iki bahannya tepung lan olahan ikan. Aduh, kendi carane pun panjenengan damel? Iki carane mek digoreng nganggo minyak sing panas lalu garane tirisno. Regine pun pinten? 5.000 sak porsi. Pinten modele nipun panjenengan damel? Iki modalnya aku 3 juta. Berarti ini pun panjenengan pinter. Aku sak wulan omsete 500 sampai 800 ribu. Terus pembicaraan ini pun pulang jajan itu. Iki jajannya digoreng kanggo minyak sing panas bareng ditirisno ning styrofoam. Panjenengan sadian buka lan tutup jam pinten? Aku buka jam 8 isuk sampai jam 8 bengi. Matur nuwun sampun maringi kula ing informasi menawi kula lan kanca-kanca wonten mapat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.